ajeng kleru pakartine ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petra. Kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir. Iki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa Ndara. Loro teng ati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petra. Mang pateni. Angel pijet wae ngranti nek ping mateni Petra muntir sirahe Petra. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu dangu kalih kula, Petra. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan akinipun entek. Kula dipateni utumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petra? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampean. Yakin niku tenan yakin. Iya. So. Pas welinge Ndara Antasena, aja ngantem, aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu itu. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem. Kula ngertos kok, Dik. Kula ngertos kaya ngapa winange Ndara Gatotkaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden, sing mengisane ngorek-orek pasureaning para pepunden gawe wirang. Kula niku sadar. Neng Petruk niku menungso, nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi, duwe pikiran. Tur Petruk ora mati rasane. Dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut, iso bangun miturut. Ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon. Dasar panjenengan napa? Ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk, tembung sampean sing lara teng ati. Ngapa ya, Truk? Menengo. Tembung sampean sing lara teng ati. Petruk, ora manut karo aku. Tak pancat pundakmu, tak untir gurumu, tak gembol dasmu. Mbok gembol liyane. Gembol kok ndas. Lara teng ati, Dik. Lara saestu. Lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong, wit jabang nganti caprang. Jaman sampean dijedi teng kawah Candra dimuka niku ora ana pepunden sing ngetutke bapak sampean ora ngetutke Petra sing ngetutke. Ming bethahe kula niku dasar kula mung tresna. Ing tresna karo sampean. Pepunden kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petruk karo Ndara Gatotkaca. Ora sajeng-sajeng iki. Oh sampean mentolo karo Petruk tak untir gulumu. Ora teng ati. Aku kok lara-lara ya. Atine lara, Dik. Bapakmu niku bapakmu. Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa. Wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara. Nek luput pancen luput tumrap negara mesti dipateni. Nek Petruk niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petruk, luwih-luwih nyenggol Petruk, nglenthek Petruk ora tau. Mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani. Ning Petruk getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine. Ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petruk. Kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir. Iki kula disuwara
karo sampean mboten napa-napa Ndara. Loro teng ati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petro. Mang pateni. Angel pijet wae ngranti nek ping mateni Petro muntir sirahe Petro. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandu. Terus Ndara Pandu dangu kalih kula Petro. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan akinipun entek. Kula dipateni utumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petro? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandu sukmane medhun teng jagat madosi sampean. Yakin niku tenan yakin. Ya. So. Pas welinge Ndara Antasena, aja ngantem, aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu itu. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngerti-ngerti kok men aku Petro iki Kang Supan sapa ya? Mula aku meneng wae. Bareng kowe muni Mang pateni, Mang untir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Kok iso nangis ya, Tru? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis. Anakmu sing cilik mati kowe nanggap dangdut to, dasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Lah nanggap ning Tegalan to. Anggo dit layatan to. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Gatotkaca ngene meruh luhku dileweran moko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane iku. Ah, sip iki mboko siji hancur pertahanan kono. Ning iki isih siji. Sapa ya? Drontarja. Heeh to? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng iki diitung to? Ya diitung. Waduh. Nah, iki mung kari Ndara Antarja. Tandha ngono. Aku tak ngaso, mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, sayah aku kok. Tru. Rene sik to. Ndara Antarja iki kekuatane nggon apa? Lho, kekuatane nggon apa to? Ndara Antarja ki mbahne iki ratune ula, dewane ula sak jagat. Kowe wani karo Ndara Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki Murtaya kowe. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane mbahne Ndara Antarja, ora ulamu. Beda ya? Medeni ya, medeni. Werna-werna ula lareangon, dagrama, demung kebu, saron demung, betul. Demung macan. Kuwi nek nyokot sing jeneng ula sendok iki, Gong. Wah, kuwi sing medeni, Gong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kei bakmi ya kolu. Go goreng ya ula sendok kuwi. Ha iya, sak poroke ora. Tak mut irungmu sisan kowe. Gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius Tru, aku ki gatekke tenan. Monggo sing jeneng ulane Ndara Antarja nek nyokot, wah. Ulane Ndara Antarja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot